Nah, iki bapake. Angsal, Pak. Angsal onten. Wonten pundi, Pak? Cuacane elek yo elek. Pripun? Cuacane elek yo. Oh, nek harusnya pripun, Pak? Cuacane biasanya panas yo mboten Oh, mboten Jawa. nggih. Cabe kados napa? Niku Oh. putih niku. Nek sing saya kados pripun, Pak? Bening. Sing saya malah bening. Nggih. Oh, sing saya bening. Kadosnya nek ngeten niku nek langsung diunjuk ngeten. Ya mboten napa. Enak. Rasane beda. Oh, nggih. Tak rada apa kecut. Nggih. Nek monggo saged nggih tombo nggih, Pak. Nek niku nggih tombo napa, Pak? niku nek flu niku saged niku. Flu ya? Nggih. Nggih, oh nggih. Pak sinten? Kula Pak Samin. Niki daerah pundi, Pak niki? Iki Jatil Sradon. Seradon. Nggih. Seradon. Siladon. Siladon. Oh, Siladon. Nggih. Monggo, Pak, dilajengaken. Ngapunten ganggu lho, Pak. Mboten napa-napa. Iku ngatur dangu foto-foto, Mas. Nggih, Pak. Dereng cekap gambare, Pak. Nek dereng cekap nggih kudu cekap pados mulih. Nggih, pun matur suwun, Pak. Monggo-monggo. Kebak, Mas. Lumayan. Ningali, Mas. Tanpa di mana? Oh, cece. Ini namanya Mas Pras, ini dari warga Jakarta nih kalau nggak salah. Beres iki, Mas. Dhuwur banget iki, Mas.
Langsung dimasak ora, Mas? Nggih, enak banget. Oh. Mas lanjutan pun dangu Mas deres ngenten iki. Konten anu yang apa? Taruh umur 15 tahun. 15 tahun ini berarti SMA Mas. Sebenarnya sama orang peng SMP. Oh. Iki mangke yo, gulane disate temen Mas. Ini tong tikuk. Ini mamaku mama ya. Masak itu gini masak. Masake ten putih. Yang di kota masak yang anu mas tulangnya gini. Oh. Ya mangke nanti ibuke sing ngate. Ini anu setri kula. Oh. Nggih. Bisa gula. Nek proses masak berapa lama Mas? Masake nggih. Lumayan penuh paling Sedinten mboten nanti. 1,5 jam lah, Pak. 1,5 jam sampai 2 jam. Niku proses masake mawon. Makanya dadi pencetakan Mpun 1,5 jam. mpun dugi cetake. Tapi ditenggo terus nanti tang yen niku tungkune niku napa? Mboten disambi-sambi niku mboten di Oh. proses pembakaran niku. Oh, berarti tetap ditunggoni ngoten niku. Niki ten pundi boleh? Pun ana niat Oh. Lah sing nggen botol niku napa Mas? Datang iki ana laru. Tinggi napa niku? Ngene iki apa ini? Oh, tinggi nggen pae. Bumbu. Bumbu. Oh, dadi mengko mangke dilebetke ten putine. Oke, berarti niku setunggal-setunggal atau diparingi. Oh. Wonten bumbune. Dapat anu niku. Boten Mas ini kula Mas iki. Nek kula Mas hemat wektune proses sore masake. Kan sore saged nyantai boten cuma masak. Yo boten masak malih. Tahun ngajik tok niku boten wonten. Iki wis setat tapi wonten masak. Kula mboten entar. Pinten jam Mas? Jadi Normal niku nek semanten niku nggih. Nek ngen 1,5 jam 2 jam lah.
proses prosesnya. pemasakan satu kali angkat menurut itu kan seangkatan ini paling hitung tangkap 6 tangkap Iya. karena dibatoknya kok tidak Oh. sekarang di kau malah minggu yang pulang aja Kan pundi? ini kok ini gini kok masa ya Masa itu ngintil. dengan mertua kan biku Iya. artinya Iya. kita katain Pak RT itu kan Iya. itu orang proses pembuatan gula Jawa dan ini Bu RT nya Pak RT sedang beres apa jenis beres nira nek ten mriki asline napa Bu beres wis istilah ten mriki napa oh nggih beres ame heh temen Legen. beres nek ten Dewan Dewan niki prosesnya pinten jam Bu Kali jam. kali jam berarti ngeten niki terus jenengan Paling dereng umut lah. Tahu pas Oh. sering Mas Pras niku. oh nggih Iki mogok. mombok niku oh Proses pembikinan gula ya saya rasa semuanya. niki mombok umap berarti napa pripun Nggih pun mulai ajeng tengah. nek ngeten iki yuk diparingi bumbu napa mboten Bu Nggih kula paringi ipah ngangge klapa. ipah niku napa Klapa parutan. oh nek dhewe apa jenenge Kelapa parutan ki yang parutan kelapa oh Klapa padha parutan biasa. Telas iki. nggih kayak santan ini ta? Nggih, ning mboten disanten klapane. Oh. Oh, ngoten. Nggih. berarti pun disanten ngeten niku ana apa boten Langsung parut. oh langsung Ini parut seperti oh niki ngoten niku. niki sak duligane Mas Pras wae Nggih, tak dijen kawau. niki biasanya nek sak menten niki dados pinten kilo Bu Sekitar kali kilo. Kadang nggih mboten mesti to. oh Mesti lebih kadang kurang. nek terus yo oleh nyade ten pundi Bu Kula kan pengepul. pengepule niku Ngene Mas Tajib. oh bet Ngene Mas Ren nggih mbak. Enggak itu oh berarti nek ten mriki pun nonton pengepule Ngoten.
Mboten jenengan langsung sadetan pekan ngoten. Nek ten mriki ya pekane pundi ta Bu? Kok kedoke dangu. Ya kok dangu tebih. Nggih Purworejo. Walah. Nggih. Kula pekane nek ajeng upamane kepengen Nggih. nggih ke Purworejo ini nek napa tumbas beras napa sayuran nggih. Teng niku teng pengepul gula niku pun wonten niku. Pokoke sembako niku pun. Berarti nek istilah ten mriko napa barter ngoten? Saumpamane kula mboten ngerti. Nggih. Kula sate yo mangke kula urke beras, Oh. sayuran, bumbon, bisa Ngoten. ngoten. Minyake sakniki lumayan. Nek ten mriki pinten Bu? Walah, Seliter. seliter 30 nang kene. Nggih, ten iki Minyak, minyak. minyak Minyak goreng. Dhewe piro? 21.000. Hemat nih kalau hemat itu kan. Nggih, Sing manten iki nggih. 10, sak manten iki kan 30 ten iki. Ya wonten sing anten sing 26, anten sing 27 nggih, anten sing 30 tong mriki sak manten iki. Niku seliter ya Bu? Di seliter iki. Seliter 30. 30.000. Wah. Anten sing 27, anten sing 25. Jadi nggih warga mengeluh Mas. Nggih. Nggih. Lah sak manten kok 30.000 niku. Nggih. Jan. Ten kan nek dhewe wae selikur do sambat tuh. Selikur disambat. Saiki piro saiki? Selikur. Terus selikur ya? Saiki 19 yo. Oh 19 kan. 19 yang di saiki. Wah, 19 buatan dengan gula Bu. Sak manten iki. Nggih, seliter. Oh, alah makasih murah niku. 19 saiki. Nah, mriki kan yo. Ya kene akses apa kok Angel. kok Purworejo apa. Nek saya berarti Nggih mboten nah. Nek Jane ya mboten angel. mriki kalih Purworejo niku nggih nek sing ngagem motor ya setengah jamipun mboten. Ya. Rokok iki 19.000. Itu kali 30. Tekan kula 15.000. Tekan kula niku namung pinten niku namung kawan welas. Rokok. Nek saya napa ya bapak itu mbak itu Pergi ke 20.000. Biasanya bapak nek ngerokok teng mriki nggih paling nek wonten keperluan. oh nggih. Hajatan Nggih. apa kumpulan gitu kan. Nggih. Ini baru tumbas rokok nek mboten nggih penting mawon. Oh nggih. Karena Nek ten iki yo ning lenteng yo le tumbas napa? ayo itu teng Bakone. warung-warung. Oh. Nek bahasane mbako cengkeh kan wonten. Nek cengkeh piyambak, iki piyambak ngoten. Cengkeh umur niku. Boten damel piyambak. Mboten. Nek ten iki enten wit cengkeh mboten Bu? Wit cengkeh. Nggih wonten ning Oh. itu sing Nek mriki duren nggih. Berarti wonten wit duren. wonten keduren wae mboten. Nanging nggih mriku niku kathah tiyang anu duren gede-gede niku. Oh, nggih. Kados niku kula rumah niku. Nggih. Sekedar Bu, nek mriko iki kilen. Nggih. Kok aku udah ngapel-apel. Nek mriki nilen, Nggih. nek mriko Oh, ngetan. ngetan. Oh. Nggih. Berarti pas oh,